khairu ummati qarni tsummalladzina yalunahum tsummalladzina yalunahum. Sebaik-baik umatku adalah yang sekurun dengan aku. Sekurun itu seabad. Tunggal 100 tahun. Sumalladzina yalunahum, kemudian orang-orang berikutnya. Sumalladzina yalunahum, kemudian orang-orang berikutnya. Satu abad dengan kanjeng Nabi niku 1 tahun, banjur 1 tahun berikutnya, 1 tahun berikutnya. Jadi berarti hidupnya sampai 300 tahun. Saat durungi 300 tahun niki disebut salaf. Ingkang sahabat dani 300 tahun disebut ulama khalaf. Bapak-bapak, ulama-ulama salaf menawi mengartikan sifat-sifat Allah yang agaknya mirip dengan sifat manusia. Menika menawi ngarteni sanget-sanget tata krama. Sanget-sanget tata krama. Mboten kersa nakwili. Menawi ulama khalaf menika menawi ngartosi niku sanget-sanget bijaksana. Ulama salaf niku sangat-sangat tata krama. Ulama khalaf niku sangat-sangat bijaksana. Sangat bijaksana niki supados wong-wong awam niki mboten salah mengertikan. Para bapak, kula damel contoh sing gampil mawon rumiyin. Yadullah fauqa aydihim. Sing Quran wonten sebutan niku. Yadullah fauqa aydihim. Yadu iku tangan. Ya upamane dimaknani tangan, maka berarti zat Allah niku tersusun dari bagian-bagian. Kapan ono tangane ya mesti ono sikile. Ya ono sikile mesti ya ono wetenge. Masa atik tangan mbek sikil tok. Ana wetenge ya ana sirahe. Nah, niki berarti akan menyamakan Allah dengan manusia. Padahal Allah ku duwe sifat laisa kamislihi syai'un. Ora ana sing madani Gusti Allah. Upamane dimaknani tangan iku mau, engkau kuwatir wong-wong ngarani nek Gusti Allah iku zatiku tersusun dari jus-jus, tersusun dari bagian-bagian. Lah piye seharusnya yatu kudune dimaknani kekuasaan. Yadullah dimaknani kekuasaane Allah. Jadi supaya orang madakno Gusti Allah mbek makhluk.
Niki pengertian dari ulama khalaf ingkang kulaturaken sangat bijaksana. Bijaksana. Mergo nek dimaknani tangane Allah nanti banyak orang yang keliru. Mereka akan menganggap bahwa Allah itu sama dengan makhluk. Lah niku jenenge takwil. Maknani lafat sing boten sak pasé niku jenenge takwil. Mengartikan lafat secara majazi. Oleh maknani kekuasaan niku dicocokno kalih dalil akli. Dalil akli ku dalil menurut akal. Menurut akal mustahil bisa Allah ku duwe tangan. Mustahil nek sampai Allah duwe tangan berarti zatnya tersusun dari bagian-bagian. Lu banjur nek ulama salaf, ulama salaf boten wantun nguwang-nguwai napa sing dadi dawuh Allah. Dadi dawuh Allah boten wantun nguwang-nguwai. Lah terus pundi nek maknane ya Allah yo tangane Allah ngoten mawon. Ya Allah ku tangane Allah tapi ono teruse. Nanging kita orang ngerti hakikate ngoten. Iku jenenge tata krama. Nggih. Tata krama. Ya Allah ku yo duwe tangan ning kita orang ngerti hakikate tangane Allah. Apa berarti Gusti Allah tersusun dari bagian-bagian? Yo ora. Ya ora. Mergo Gusti Allah itu adalah sudah positif. Niku disipati Allah itu ora duwe jisim. Allah ora duwe jirim. Kapan ora duwe jisim, ora duwe jirim, Allah itu zatnya tidak terdiri dari beberapa juz, terdiri dari beberapa bagian. Ah, ngaji ini dia rapet kayak duyan. Ngomong ngopo ini. Satu contoh. Niku wau nangken bab mahabbah. Gusti Allah kok demen, kok ora demen. Padahal tembung demen niku condonge ati. Aku demen ambek kang jahit, maka berarti atiku condong ambek kang jahit. Atiku demen Khadijah, berarti atiku condong ambek Khadijah. Lare Gusti Allah iku duwe demen kan berarti Gusti Allah kan duwe ati, ngono. Kok jenenge mahabbah demen iku condonge ati. Nek Gusti Allah ora demen berarti Gusti Allah atine gak condong. Nek Gusti Allah duwe ati kan berarti Gusti Allah ya duwe dodo. Berarti telen di atine nek gak nek dodone. Lah niki jadi tembung yuhibu Allah demen ku piye to, demen ku piye to. Demen ku piye. Maka nek gusaku dianani demen, gusaku demen ambek rasul, gusaku demen ambek malaikat, kan berarti gusaku duwe ati sing condong ambek rasul. Nah padahal gusaku mboten duwe ati. Lho ngoten. Ora duwe ati. Terus ulama khalaf itu mengartikan secara bijaksana jenenge mentakwili. Sing dimaksud Gusti Allah demen ning amal sing ikhlas iku tegese Gusti Allah iku ganjar. Maksude demen iku Gusti Allah nerima.
Gusti Allah ganjar. Lan ati, ati-ati sing mulus, ati sing bener, sing sidik, Gusti Allah demen. Lah, artine demene Gusti aku ya apa? Artine demen Gusti Allah ridho. Gusti Allah ganjar. Niki tembung-tembung mahabbah, tembung demen. Bapak bapak monggo saniki wangsul nggih. Dateng hikam sing diwaca. Allah niki mboten demen dateng amal sing disekutokno. Saka Quran wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Wonten surat Al-Kahfi. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Katakanlah Muhammad, innama ana basyarum mithlukum, sesungguhnya aku adalah manusia seperti kamu. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Diwahyukan kepada aku bahwasanya Tuhanmu adalah Tuhan yang satu. Ini berarti iman. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan sholihan. Barang siapa yang menghendaki bertemu dengan Tuhannya, maka beramallah amal yang soleh. Niki berarti Islam. Bala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Janganlah mensekutukan dengan ibadah kepada siapapun. Itu berarti ihsan. Ihsan, ihsan, ikhlas. Para bapak, merujuk datang wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Nalikani ibadah maring pangerane ojo disirikno, ojo dipadak-padakno maring siapapun. Tegese ya napa, tegese amal ibadahku mung krana Allah. Tok ojo dicampur-campur krana liyane. Nah, dicampur-campur krana liyane ku jenenge mustarab, dipersekutukan. Di antara kita niku tasik. Ibadah sing murni krana Allah niku isih sulit. Roto-roto niku isih dicampuri krono menungso. Para bapak, sing dibahas niki, sing dibahas. Ibadah niku nek isih krono menungso, iku jenenge riya.
Kapane kono manungsa iku sesok digawe-gawe. Ya. Mboten asline gawe-gawe. Kula contohaken misale kula pengen ibadah teng masjid. Teng masjid niku kuwatah tiang. Tiang sing teng masjid niku wonge kathah sing sepuh. Sing setengah usia, sing muda, wonge padha gawe serban-serban, padha gawe jubah-jubah. Terus sampean sholat teng riku. Mergo pengen tingali wonten riku kok ndelok visi kok kaya wong Arab-Arab. Ki kira-kira ku para habaib-habaib bae iki. Terus penjengan sembahyang tengeriku. Ya apa supaya sholatku iku iso cocok kambek wong-wong iki. Biasane sampean mboten kaya niki. Terus sampean kaya-kaya noniki. Allahu akbar. Padahal biasanya gak tahu ngono. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamid. Allahu Akbar. Iku jenenge tasanuk. Ya niku jenenge digawe-gawe. Padahal neneng kamar gak tau ngono. Niki bapak-bapak, niki jelas ibadah niku krono Allah iku kira hanya 2%. Yang 98% iku krono wong. Nggih. Bukti ini biasanya gak ngono kok ngono. Terbiasanya sujud itu biasanya yang cukup lah. Subhanallah bihamdi ping telu. Iku ya arang-arang ngono. Lalu bukti wotengnya itu ketok itu ulama-ulama. Jadi digawe suwi sujud. Itu jenengnya tasamu. Tasamu itu gawe-gawe. Maka berarti ibadah yang seperti itu adalah tidak hanya karena Allah saja, tapi karena lingkungan juga. Jadi ana ibadah karena lingkungan barang ngono ya. Iku jenenge amal sing mustarat, yo iku amal sing gak didemeni Allah. Ora didemeni Allah ku tegese apa? Amalku ora diterima, yo ora diganjar. Kono amal iki mboten bersih kono Allah dipersekutukan. Pada peringatan Al-Qur'an bala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Para bapak menawi kula pengen sembahyang wonten kamar. Niku biasane qobliyah yo ilang. Ba'diyah yo ilang, wiridan yo ora. Tapi kono nang masjid akeh wong sing nyawang, akeh wong sing delok. Luweh-luweh kanca-kanca sing nang masjid iki kanca-kanca tunggal sadiliyae. Lho, ngoten. Tapi kalau neng masjid, yo solat yo tahiyatul masjid, yo solat qobliyah, yo solat ba'diyah, yo wiridan. Bahkan imam wis budal mulih, iku dhewe sik tetep sik nerusno wiridan. Padahal nek neng kamar gak ngono. Niku berarti diyakini bahwa amal ini ada riya. Ana digawe-gawe. Nah, perbapak nggih. Iki nggih niki amal sing mustarab, amal sing disekutukan. Iki amal gak didemeni Allah. Tegese gak didemeni iku artinya ora diterima lan ora diganjar. Ono bapak ada seorang badui.
sebayang ni masjid ku cowopet, cowopet seorang badui. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah menjadi khalifah, di Sayyidina Ali menawi ngontrol nggih rakyat niki sampai dumugi ngontrol masjid, ngontrol sembayange wong ning masjid supaya sembayang ki bisa bener dikontrol. Wong sembayangku dikontrol. Enten wong badui, nggih. Sembayangku cowopet. Nah, sembayang cowopet ora jelas digelok ora elek digelok. Akhiripun sing dinali dawuh, "Bareni maneh salate elek ngene." Salate cowopet. Akhire pun kono dikongkon baleni salate ketok tumaknina ngoten pelan-pelan nggih. Nggih, cara rukuke sujude niku wis tenang-tenang. Sabadane salam ditakoni mbek Sayyidina Ali. Apik ngendi sing pertama, sing kedua? Apik ngendi sing pertama ambek sing kedua? Sing pertama sing cuwepet. Sing kedua sing pelan-pelan kita tumaknina. Wong badwi ku jawabe jujur. Wong badwi ku rata-rata wonge jujur. Ya. Wong jujur. Nggih, cok sing pertama wau ngono. Jawabane. Ngetasi saya sing pertama wau. Lagi ni apa? Kau api sing pertama. Wau kulo ikhlas sok. Sing kaping kali kulo wedi pecut jenengan. Kau segawat di pecut. Ini para bapak ni. Jadi kalau dah digawat di pecut di kongkon baleni, solatiku digawi-gawi, ditenang-tenang. Iki sami mawon kali kula pengen teng masjid salate ditenang-tenang, qobliyah dilakoni, baktiyah dilakoni, wiridan. Tapi nek ning kamar mboten cowo petate gak wiridan barang. Ku jenenge tasanuk. Nggih. Ora bapak tasanuk, tasanuk. Gawi-gawi. Nah, amal ibadah sing kados ngeten iki ndadekno amal ibadah mboten diremeni Allah. Mboten diremeni ku tegese mboten ditrami lan mboten diganjar. Ajeng sing nomor kalih ati sing mustarok. Ati yang dipersekutukan. Atau hati yang mempersekutukan. Niki nggih mboten didemeni Allah. Mboten didemeni Allah tegese mboten diridhoi Allah. Lan sing gadah ati niki mboten diganjar kalih Allah. Terus ati sing mempersekutukan atau dipersekutukan niku ati sing mboten demen dateng Allah tok. Tapi ati isih digawe demen ambek dunya. Allah. Waya nopo to yai kalau bisa golek duit. Di ati sing demen maring liyane Allah. Ati condong maring liyane Allah, ati gandulan maring liyane Allah, niku jenenge ati sing mustarok. Gandulan liyane Allah, dah kulo niku nek sakit watuk pilek, lo dateng dokter yai. Dah yaiku nek dateng dokter
banjur rumangsa sing gawe waras dokter, sing gawe waras obate dokter, ngene ku jenenge ati sing mustarok. Semono ku gandulan ambek duit. Duit iku yo liyane Allah. Demen ambek duit. Malah-malah sampai demen ambek duit, ngeluwihi ambek demen ning Gusti Allah. Contohne, nunggone warung, nunggone toko ngalahno ibadah. Ana jamaah ora budal isih apik ning toko. Ana pengajian ora budal isih apik ning warung. Ana ibadah-ibadah sing apik ora budal ning dheweke tetep golek duit ibadah ditinggal. Itu berarti senenge ning liyane Allah luwih gedhe katimbang senenge ning ngene Gusti Allah. Iku maso ngaku aku demen Gusti Allah luwih katimbang duit, jawabane mbeletek. Nek demen Gusti Allah duit mboten iman, estu apa maneh merupakan kewajiban. Merupakan kewajiban zakat, kesunatan sedekah. Niku nisik duwe rasa iman, duwe rasa iman. Niku berarti isih demen duit katimbang Gusti Allah. Wong Gusti Allah ku dawuh, "Ma indakum yang fadu wa ma indallahi baqu." Apa-apa sing ning mbok cekeli, apa-apa sing mbok cekeli ning nggonmu iku bakal entek. Tapi nek dicekeli Gusti Allah bakal langgeng. Ku nek demen Gusti Allah, luwih demen Gusti Allah timbang duit. Yo mesti nek duit-duit ana kelebihan, yo digawe jariah, digawe sedekah, digawe golek ilmu, digawe ibadah maring Allah. Apa-apa sing mbok gawa ku bakal entek temenan. Ning omah bakal entek. Mbok simpen ning bank bakal entek. Mboten ati ku pendhet kok ya teng bank nek kowe mati piye? Entek. Ngrebutan ahli warise. Tapi kapan ninggal sana Gusti Allah ora bakal entek. Diamalno jariah. Digawe musala, digawe madrasah, digawe pondok, digawe masjid. Iku indah Allah. Iku jenenge dibangno. Mulane ana tembung bang akhirat. Cak-cak ana bang akhirat gak meluah. Mau langsung duwe ATM. Bang akhirat kono ana masjid. Mulai dibangun. Bang akhirat kono ono madrasah mulai dibangun. Kono ono pondok mulai dibangun. Mesti paringa ATM pak. Besok kapane WC itu. Bun. Dipendet ngeriko di surga. Pendet di surga. Tidak akan musnah. Akan kekal abadi. Nah, dene sing dimiliki, dimiliki ora digawe amal kebagusan, nggih, yang fadu entek bakale. Untung-untung nek anake apik. Bernopo warisan, yo berkeliling bapake, ya warisane bar ditum anake, ayo dik, ayo cak, cek dadi amali bapak yo digawe musala. Ayo digawe masjid, ayo dititipno ning panti asuhan. Untung
Nek duit akeh anake nopo, anake ora genah kabeh tukaran. Tukar debutan. Wis masalah ning ngendi kehakiman kejaksaan maut kabeh. Sing luwih cilaka maneh diwaris anake kanggo ngombe. Wis wong tuane wis kelangan duit, malah wong tuane besok iku bakal diurus wek Gusti Allah. Mergo kowe ninggal bondo anakmu gak apik kanggo ngombe. Kanggo ngombe, kanggo judi iku duit saka nggonmu. Bapake keperagah. Sama para bapak. Dan ini jenenge ati, ati sing mustaqlok niku ati demen nggih. Ning ngene Gusti Allah ya demen ning liyane. Tengane niki ati niku demen malah-malah kepada selain Allah lebih besar daripada seneng maring Allah Subhanahu wa taala. Nah, bapak lan para ibu. Nggih, api sing kaya ngoten iki api nggih ingkang boten didemeni Gusti Allah, tegese api sing ora diridani. Masyaallah. Angel temen jenenge ibadah. Para bapak, amal ibadah sing sae niku jenenge ibadah sing ikhlas. Dene tingkae ati sing sae niku ati sing temen. Para bapak pengen buka niku halaman 753. Senisor dewi faman sohaha a'malahu bil ikhlas bahwalahu bisidki kana mahmuban lillahi ay mutaban wa mardiyan anhu. Niki pengen bentenaken akmal iku apa, ahwal iku apa. Akmal niku perbuatan. Sing dimaksud al-akmal itu al-harokat al-zohiriyah. Al-harokat al-zohiriyah. Ini yang ini memahami hikam. Al-harokat iki pola tingkah. Gerakan-gerakan lahir niku jenenge amal. Kados dene pengen ngaji, niki gerakan lahir amal. Pengen nulisi ilmu, niku gerakan lahir amal. Pengen maca Quran, gerakan lahir amal. Pengen sedekah, gerakan lahir amal. Pengen umroh, haji, zakat, gerakan lahir amal. Di gerakan-gerakan lahir, gerakan sing dilakoni mbek gauto lahir, niku jenenge akmal. Lah ahwal niku gerakan-gerakan batin. Biasane wong ngerti niku tingkah laku. Dan nek tingkah laku kan ya padha ambek akmal. Padahal boten podo ne ahwaliku tingkah laku, tingkah laku ne ati. Boten tingkah laku ne jasad.
Nek tingkah lakune jasad niku jenenge amal, nek tingkah lakune ati jenenge ahwal. Napa tingkah lakune ati? Iman, tingkah lakune ati. Ikhlas, tingkah lakune ati. Tawakal, tingkah lakune ati. Taslim, tingkah lakune ati. Tafwid, niku jenenge tingkah lakune ati. Tingkah lakune ati mahabbah ilallah, mencintai Allah. Tingkah lakune ati tawakal maring Allah. Tingkah lakune ati pasrah maring Allah. Tingkah lakune ati rindu maring Allah. Niku jenenge tingkah lakune ati. Para bapak, nek amal-amal sing lahir iki bagusono nganggo ikhlas. Nek tingkah lakune ati iku bagusono nganggo temen. Nganggo temen. Nek tingkah lakune ati kok rumangsa demen maring Allah, ya sing temen leh demen maring Allah. Nek tingkah lakune ati niki pasrah maring Allah, yo sing temen oleh pasrah maring Allah. Kapan pasrah isik maring makhluk, maring makhluk. Niku jenenge mboten temen oleh pasrah maring Allah. Loh yai, wau niku benjengan dawuh, lha nek berubah teng dokter kudu sepundi nyatane teng dokter. Niku Pak Yai niku agung niku nggih teng dokter. Pak Yai niku wong-wong tasawuf niku nggih teng dokter. Nggih bener teng dokter niku bener, tapi atine pasrah maring Allah. Dokter hanya sebagai perantara. Dadi upamane waras iku meyakini sing marasno Allah. Boten meyakini sing marasno dokter. Sing marasno Allah. Lha bapak niki jenenge sidik. Sidik tingkai ati niku, sidik. Iki sak temene sidik niku para bapak padha antarane lisan ambek ati iku nek sidik sidike guneman. Guneman sing sidik niku guneman sing cocok ambek ati iku sidik sidike guneman. Para bapak kula pengen menawi sembahyang enten doa iftitah. Niku enten gunemane inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niki guneman merupakan satu ikrar, pernyataan datang Gusti Allah. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki dan ibadahku, wa mamati wa mahyaya matiku hidupku, lillahi rabbil alamin. Iku pengakuan setiap sembahyang. Wah kok, kapan wis golek duit? Lha kok wis ora salat. Nek wis gula duit, kok wis tinggal ibadah-ibadah sing bagus. Ku jenenge mboten temen niku, mboten temen. Antane lisan ambek ati ora padha.
antane lisan mbek ati ora padha. Niku nek didhuwurno maneh jenenge mahabbah maring Allah iku sing dipilih mung Allah tok. Nggih. Yeah. Mahabbah maring Allah ku sing dipilih mung Allah tok, ora milih liyane. Sampai upama dikongkon milih, pilih pendi antarane Allah ambek swarga. Ya pilih Allah. Pilih di Allah ambek swarga, ya milih Allah. Oh Bapak, wong sufi ku dhuwur, aja sok dipaidu, aja sok dikritik. Abu Sulaiman Ad-Daruni ku dikongkon milih, pilih di sampean swarga ambek salat rong rakaat. Jari aku pilih salat rong rakaat ambek swarga. Apa sebabe nek swarga iku kepinginane nafsu? Mergo ning swarga ku ana kenikmatan-kenikmatan sing dirasakno ambek jasad lahir. Iso ana kenikmatan sing dimplok wesan, sing diombe lisan, ana sing gesekan kulit ambek widodari. Iku jenenge dinikmati oleh jasad lahir. Tapi nek sembahyang aku nikmatku atiku berdialog ambek Allah. Ambek kekasih. Buhdiki nggih. Tapi Abu Sulaiman Ad-Daro niku pancen bener-bener tingkatan muhibnya kepada Allah sampun bener mendalam. Dadi sembahyang rong rakaat iku kono berdialog dengan Allah, munajat dengan Allah lebih nikmat daripada kenikmatan surga. Nanti kapane inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi salat iku mung lillahi ta'ala. Ora kok salat krono surga. Ora krono surga. Tapi upama krono surga napa mboten pareng to yai? Yura apa-apa wong panjen wong cilik. Asalkan atine ikhlas lillahi ta'ala tujuane krono surga. Iku panjen wong cilik tegese wong abid. Wong abid iku wong sing ikhlas ibadahe krono Allah tapi tujuane krono masuk surga. Nek meningkat dadi murid, nek murid niku ibadahe ikhlas karo Allah, tujuane pengen wusul, pengen dadi wong sing makrifat, pengen muka safah atine, muka safahku dibuka, batine ku dibuka. Lho Bapak nggih. Wong murid niku pun mboten condong ning masalah swarga. Condong masalah samet atau samet rokok ini pun buatan condong ini pun buatan condongnya pengen makrifat Allah, mengenali Allah, jauh-jauh sing penak. Muka safaku degese mata hatinya dibuka. Mata batin niki para bapak ini tentelung tingkatan. Siji jenenge basiratul qalbi. Nomor loro basyuratul ruh. Nomor tulune basyuratul sirri. Basiroh niku indra. Indrane ati niku nek dibuka niku saged ningali alam jabarut. Alam jabarut niku alam tengah-tengah antarane alam malakut kali alam nasut. Alam nasut niku alame menungso, berarti alam nyata. Alam malakut niku alame malaikat, alam gaib. Alam jabarut tengah-tengah antara itu.
Nek basiratul ruh, basirai ruh niku saged ningali dengene alam malakut, alami malaikat, alami setan, alami jin, alami widodari. Saged mirsani sing juru maneh jenenge basiratus sirri. Indrane sir. Indrane sir niku kalau dibuka sapa nek dibuka niku saged nyawang alam lahut. Ya niki diparingi Allah saged mirsani dati Allah, saged mirsani sipate Allah, saged mirsani rahasiane kodok kodare Allah. Saged mirsani apa yang akan terjadi. Nggih. Mula Bapak kimengke insyaallah pelajar akan datang. Nggih, berarti membahas cahaya itu ada yang hanya sampai di luar hati, ada cahaya bisa masuk di dalam lubuk hati. Nah, kula Bapak hati sing dos pundi? Nggih niku hati sing sidik, hati sing bersih. Di dalam amalan ikhlas, amalan ikhlas yang harus diterima nggih kalian Allah Subhanahu wa taala niku amalan sing tujuane mung krana Allah, mboten krana menungsa. Para Bapak Syekh Abdullah Ba'alawi Al-Haddad rahimahullah. Dengan dawuh sapa wonge sing amal. Nomor siji duwe keniatan pengin cedhek maring Allah. Loro keniatan pengen ridane Allah. Telu kepengin ganjarane Allah. Niku termasuk wong sing mukhlis. Wong sing ikhlas. Ibadah krono pengen cedhek Allah, pengen ridane Allah, pengen ganjarane Allah. Iku disebut wong sing ikhlas, ikhlase wong awam. Ikhlase wong awam, wong awam niku nggih wong sing bangsane kula jenengan niki. Wong awam, wong umum, bukan wong khos. Nek ikhlase tiyang sing khos mung krana Allah tok. Ora pengin slamet neraka, ora pengin mlebu swarga, ora pengin kepentingan donya, wis ora blas. Hanya karena Allah saja. Lan iki para bapak ikhlase wong khusus, wong khos. Sing didawatkan kalian Syekh Habib Al-Ghaus Abdullah Barawil Haddad niku nyeritano ikhlase wong awam. Nggih. Supaya bangsane panjenengan mboten putus asa. Nggih. Mergo wengku mboten pareng putus asa dari rahmatnya Allah. Ya Allah iku Maha Rahman, Maha Rahim. Yo iku sing dianggep ikhlas. Dene sing mustarok kados niku amal sing mustarok dawe Syekh Abdullah Ba'alawi Al-Haddad rahimahullah sing sapa wonge amal krana Allah dicampuri riya krana manungsa babal murai wong iku wong sing riya amaluhu mardudatun amaluhu mardudatun amale ditolak. Dadi amal krono Allah ya dicampuri krono menungso. Satu menyaku oleh kusat kunjung lillahi ta'ala. Tapi krono didelok
calon marotuwa ngono. Yo tak kusuk-kusuk. Iku jenenge dicampuri. Iku jenenge amal mustarab. Wong iku jenenge wong sing riya akmaluhu mardudatun latuk balu. Amale ditolak ora diterima. Sing nomor 3 dawe Syaikhullah Balal Haddad rahimahullah. Sapa wonge amal krana riya tok. Iki persoalane sangat berbahaya. Sangat dikhawatirkan. Riya'e wong munafik. Riya'ul munafikin. Iki sangat berbahaya. Karena mungkin di samping amalnya tidak diterima, mungkin juga sampai imannya. Ku mulai darane amruhu khatarun. Persoalannya sangat berbahaya. Nah, para bapak, wonten kitab Tuhfatul Khawas didawaken Syekh Ali. Engane dawuh al-amalu li ajli tila'in nasi li tahsili malin au jahin au mahmadatin bahwa riyakun. Amal ibadah yang tujuannya ingin dilihat orang. Amal ibadah yang ingin dilihat orang. Lukun opo amal ibadah kok pengen didelok uang. Pengen didelok masyarakat. Mereka ono latar belakang. Latarku biasanya ini ngarep. Kok ini buri kono latare. Bahasa lain ada udang di balik batu. Watu ku ketok gak apa-apa barang dibungkah. Ini ku lho kok ono urang ning mburi. Nggih, ada udang di balik batu. Amal ibadah. Munine nggih lillahi taala jarene lesan. Nggih. Tapi di dalam hati kono lho ahwal-ahwal mau. Ahwali gak sidik. Ahwalku tingkai atiku gak bener. Nek ndok lesari yo lillahi taala. Tapi di dalam itu ada tujuan. Tujuane ku ben didelok ambek makhluk. Nah, iki jenenge mboten sidik. Mboten sidik. Pengen didelok makhluk. Lapa amal kok pengen didelok makhluk iku? Tujuane nek golek duit cek gampang. Nek golek kedudukan ben gampang. Nek golek pujian ben gampang. Amal ibadah warna-warna lho, Pak. Ampun digambarno salat poso tok. Mas andum duit niku nggih amal ibadah. Andum duit itu, saat niki wayahe duit berhamburan saat niki. Wis pendeke nek sing gambare di PPPP niku gambar. Kene udan kene panas, muga-muga wonge gak pilek. Ku sampean parani njaluk duit itu bral-bral niku. Ora bapak estu. Niku sumen niki nggih pencalonan bupati, pencalonan gubernur nggih ten open house barang. Oh bapak. Liku ingin dilihat manusia bahwa ini luman, iki luman, besok aku bakal milih sing paling luman. Aku bakal milih sing paling akeh ngewai duit. Tujuannya itu ben dilihat manusia. Kenapa? Cek gampang golek jabatan.
cek gampang golek pujian. Iku ada baru bapak maso lesan muni ikhlas. Tapi itu adalah riya. Baru bapak semonoko besok sing milih ku yungun. Nek mulai-mulai milih iku kono duwite, iku yo riya. Mboten ikhlas. Atus budi milih sing ikhlas istikharah. Istikharah mana petunjuk dari Allah. Nek wis joblos blus ya Allah sing kula pilih muga-muga dadi pejabat sing soleh. Milih ikhlas mboten kok krana duwite. Aku bawa duit ya tak pilih orang yang enggak ra butuh. Itu adalah orang yang besok disatru mikus ya Allah. La yukallimuhum wa la yuzakihim wa lahum adzabun alim. Besok wong kura banget bijak ngendikan be Allah. Ora bakat dipuji mikus ya Allah. Bahkan disiapi adzabun alim, siksaan yang berat. Niki jumlahnya tentiku. Yang sing niku tidak akan diajak bicara Allah ku jumlahnya tentiku. Salah satu la yukallimuhumullah yaumal qiyamah bala yuzakihim balahum adzabun alim. Ana wong telu. Nomor siji, ana wong duweni kelebihan banyu ning tengah-tengah padang pasir. Kemudian ada orang yang kehausan, musafir kehausan, minta air, mboten purun maringi. Iki kenapa akan disatur Allah, krono medhite. Wong kelebihan banyu wae kok dijaluk ra oleh. Medit. Sing nomor kali iku pembeli dan penjual. Artinya dua orang yang transaksi ba'dal asar nganggo sumpah-sumpah palsu. Billahi bu, niki kulaane selawe. Padahal kulahani limolas. Oh, bunginya ngosemua tenembe mawani kedinyang satu sewu. Sama nyang sakit tewu. Temenan tikar temen. Padahal orang tahu dinyang wong belas. Ku jenenge jual beli transaksi menggunakan sumpah-sumpah palsu. Ini termasuk wong sing besok niku mboten dijak ngomong be Allah. Ora bakal dipuji. Disiapi siksaan yang maha dahsyat. Sing nomor telu wong sing milih pemimpin krana donyane. Nek diparingi donyane ya gelem milih, nek ora diparingi gak gelem. Namun biasa andum mek yai, ya ditampa wae ngono. Dene masramile ya karepe dhewe. Mboten perjanjian milih nek diberi mboten. Para bapak, niki kehidupan kita sehari-hari. Dadi ati sing mustarok, ati sing mboten temen niku wau, ati sing mboten diridhoi ya Allah. Pemiliknya tidak akan diberi pahala oleh Allah. Jadi teman, hatiku teman. Kapane lillahi ta'ala, ya sing lillahi ta'ala teman. Tawakal maring Allah, ya tawakal sing teman. Mahabbah maring Allah, ya mahabbah sing teman. Niku jenenge asyidku. Nah, para bapak, kebaikan akmal bil ikhlas, kebaikan ahwal bisidqi. Api ahwal niku nganggo sidik,
banjur api amaliku nganggo ikhlas. Mulane teng donga Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa imanan shodiqo. Baimanan sodiqo Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa imanan sodiqo wa amalan sodiqa wa qalban munawwaro, ati sing padang wa qalban dzakira wa qalban syakira, ati sing gelem syukur, ati sing gelem pikir, ati sing padang. Wa aklan datia akal sing cerdas, wa badanan sohiha awak sing waras, wa akhlakum karimah akhlak sing mulia, wa tobatan nasuha wa rizqon halalan thayyiban mubarokah. Nah, para bapak, jadi iman sing sodiko, iman sing temen, mergo imanku termasuk ahwal, termasuk tingkah polahe ati. Nih, para bapak, semanten mawon, pengen cekeli, dikandoli. Pertama, keterangan, disimpulaken siji, ulama kholaf, be ulama salaf, iki nek mengartikan nggih napa sing jenenge lafat sing mustarok. Lafat sing mustarok niku ulama salaf mengartikan dengan cara sangat-sangat tata krama. Mahabbah niku Gusti Allah yudwi mahabbah. Duwi mahabbah. Tapi kita tidak ngerti bagaimana mahabbahnya Allah. Ini ulama kholaf, Allah ku gak duwe mahabbah. Nek ning kene darane mahabbah iku maknane nek ning amal iku nrimo lan ganjar. Nek ning ati ridho lan ganjar iku maknane mahabbah. Nomor loro sing kudu dipahami aja sampe ucul, nek akmal iku penggawe lahir, nek ahwal penggawe nek ati. Bagus sih penggawe lahir ikhlas, bagus sih penggawe nek ati temen, temen sitik. Para bapak, kapan niku bisa terjadi, bisa kita miliki amale ikhlas nggih lajeng penggaweane ati iku temen niku badhe dicintai kalian Allah Subhanahu wa taala, yang artinya diridhoi dan diberi pahala kalian Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakati.